Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pamirsa, siaran Breaking News TV. Laporan ingkang akurat lan merakyat sampun sumadyo kagem panjenengan. Sesarengan kalian kula Cesta Dwi Andini kelas 10 akuntansi 2 lan kula Sabrina Luciana kelas 10 akuntansi 2 badhe ngaturaken berita ing siang menika kagem panjenengan sedaya. Warta ingkang badhe kita aturaken inggih menika babagan mandhapipun Regi Lombok wonten ing pengasih kulon progo. Kita ajeng ngajak pamirsa mantau langsung sesarengan kalian rencang kula Safia Anaya Putri lan Nurul Husna Noviani sampun wonten ing kawasan SMK Negeri Setunggal Pengasih. Sugeng siang pamirsa, migahapun Regi Lombok wonten ing Pengasih Kulon Progo, wonten namung ngresahaken warga ananging uga para pedagang mie ayam. Lajeng kita mirengaken informasi saking salah sawijining pedagang mie ayam wonten ing Pengasih menika. Bab menapa ingkang merugaken Regi Lombok mandhap ing wekdal menika? Menawi masalah cuaca berpengaruh, soalnya kan musim ini bagus untuk nanam lombok, sehingga kathah sing nanem jadi itu pasokan melimpah mungkin menika. Wiwit menapa Regi Lombok mandhap kados menika? Sampun dangu kados niki sekitar 4 atau 3 bulan yang lalu. Pinten mandhapipun Regi Lombok menika? Mandapnya cukup signifikan ya. Yang biasa sekitar 50 standarnya itu sekitar 50.000 ke atas, ini sampai 30.000 ke bawah. Dampak menapa mawon ingkang ditimbulaken dening mandhapipun Regi Lombok? Karena merata ya, semua jenis niku hampir sama mengalami penurunan. Kados pundi miderek pamanggih panjenengan kanthi wontenipun kahanan Regi Lombok mandhap menika? Sebenarnya ini ya termasuk kalau dari pihak pedagang sebenarnya senang ya, pihak pedagang senang, cuman kita kasihan juga. Masalahnya kita pernah ngalamin petani juga, saudara juga petani, jadi kalau bisa harga itu yang tengah-tengah, jadi nggak merugikan petani juga nggak merugikan pedagang, ngoten niku. Nggih, matur nuwun Pak, sampun nyukani informasinipun. Menika pemirsa informasi saking salah sawijining pedagang. Saya kembalikan informasi ke studio. Pemirsa semanten informasi saking Breaking News TV, kula Cesta Dwi Andini lan kula Sabrina Luciana pamit undur diri. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.